Repot, soalnya nggak doyan makan toh Mas Yusuf. Kalau itu bagian pencernaan utamanya itu susah. Telatenane angel. Mangan delok liyane mangan soto, mangan wedhus iki mau wedhus ra iso ya mung delok tok. Ndelok. Wedhus, Mbak, kambing. Iya, kambing. Nek bendina ya Sore-sore
Yo, tindakke. Iya, Mak. Ki ngaturke uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam. Ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga ing laladan Girimulya kene. Iya. Kapane won panggang. Heeh, Mak, ya. Girimulya ki kalurahan. Kalurahan. Oh, ngono. Iki kepareng nimbali awake dhewe sak kanca. Bengi iki ana ing adicara ya ki dalam rangka sedekah labuh taun 2024. Oh, ngono. Sedekah labuh ku tegese ya rasulan ngono lho Nduk padha wae. Oh, ngono. Heeh. Rasulan kuwi sedekah bumi. Oh. Sedekah bumi kuwi nyodakoke hasil bumi mujud syukure warga masyarakat Girimulya ana ngersaning Gusti ya iso diarani bersih desa. Oh. Bersih desa kuwi ngresiki sengkala, ngresiki retu, ngresiki marabahaya sing mapan ana ing kalurahan Girimulya. Wekasan uga iso diarani merti desa. Oh, merti desa kuwi dengkulmu mlocot. Kok terus emosi to, Mak? Aku lak ming takon lak kowe genahke. Takon bola-bali, mangkel aku karo kowe. Iya, ngaturke kula nuwun ngersane warga ing laladan Girimulya ya, Nduk. Iya. Terutama ngersane ndane Bapak Lurah ingkang wis rikala semana rawuh ning gubuke awake dhewe nganti kadang-kadang panitia nimbali awake dhewe sak kanca supayane sowan prapta ning laladan Girimulya kene. Oh iya. Iki nang pinggir JJLS ya, Mak. JJLS. Heeh. Nang perapatan kene. Heeh, kuwi lampu merah kuwi. Iya. Iki kanca-kancaku ki sing do kirake kulino sok ning lampu merah. Ngopo? Mbok dadi manusia silver apa? Ki weruh kene iki terus gatel pengen dandan. Oh, ngono. Sapa? Ya sembuh sing rumangsa kuwi kan. Iya. Melu mangayu bagya awit para warga wis mahargya sartane nindakake adat ya tradisi ingkang aran ya sinebut sedekah labuh taun 2024 iki utawa rasul. Iya. Utawa sedekah bumi. Ya. Utawa merti desa. Ya. Utawa yayo antil kowe. Lakon semaur apa aku kene ora yayo ya. Melu mangayu bagya, melu seneng ya Nduk wontene para warga masyarakat. Isih emut karo budayane. Wah, lha kuwi wajib. Budayane awake dhewe kuwi ora kena ditinggalke. Budayane awake dhewe kuwi ora kena dilalekake. Heeh, kudu ngono. Iya, kudu tansah eling marang budayane awake dhewe ya tradisine awake dhewe. Iya, Mak. Ya rasulan utawa sedekah labuh iki merga ajining bangsa sangka luhuring budaya. Dadi budaya ki nek diluhurke, diagungke, diangkat, potensine kuwi bakal luar biasa. Ya. Ki sartane melu ndedonga ya, Nduk. Ya, kepiye? Muga-muga sak pungkure para warga nglaksanani sedekah labuh wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak miwah sak teruse. Muga-muga pinaringana gangsar lancar nggone padha golek pangupa jiwa. Amin. Para among tani ingkang mapan ning Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuwa ngrembaka panene mlimpah hasile apik kabeh. Amin. Para dagang sing padha dedagangan ana ing ya rest area utawa warung utawa rumah makan ana ning sak kiwa tengene JJLS muga-muga diparingi laris berkah barokah hasil dagange. Amin.
sing padha nindakake sekolah muga-muga lancar kabeh pendidikane. Iya. Wis pokoke luar biasa doa terbaik kanggo warga masyarakat sartane muga-muga Mbok Sri Sadono mapan ana ing bumi Girimulya kene tansah semulur ngayomi para warga ing ana ing laladan Girimulya kene. Amin ya rabbal alamin. Arep ngetoke dongane Winarna ora, Mak. Winarna sapa? Gareng Tralala. Walah jenenge Winarna to, Kek. Aku wis lekas ngapalke rapalane. Lah ngapa? Sok tanggal 9 arep tak tokke ben dekne bingung arep ndonga apa. Iya. Sedaya memala saged sira entek ketaplek ngono kan lho, Nduk. Iya. Kendang kentir kali Bengawan. Oke banget kok ukarane kabeh. Ha iya. Ki ngaturke matur nuwun ngersane para tamu undangan ya, Nduk. Iya. Ki sing kepareng rawuh ki ana penjerane Pak Penewu Panggang. Dawuh Bapak Taufik Nur Hidayat SHMM. Mewah kajasos kapane won Panggang ugi rawuh. Sapa, Mak? Penjerane Bapak Purwanto SOS MM. Oh. Ugi saking jajaran Forkompim Kapanewon Panggang ugi rawuh. Alhamdulillah. Ugi saking Kapolsek Panggang ugi rawuh. Alhamdulillah. Saking Dan Ramil Panggang ugi rawuh. Alhamdulillah. Apa to iki? Teges ki nggone warga nindakake tirakat ki sah ngono lho, Mak. Disakseni para priyagung-priyagung sing padha lenggah. Iya. Ayo. Ki yoga ngaturke salam-salam kanggo kabeh warga ing laladan Girimulya Panggang kene. Mbak Yanti ki piyai kene. Oh ngono. Tadi ki mau ketemu tangga-tanggane, Nduk. Oh ngono. Kowe diampirke ning gone Mbak Yanti apa ora, Mak? Aku diampirke ning wegah. Lho wegah sebabe kok kebangetan timen to karo sedulur dhewe kanca dhewe kok diampirke terus muni wegah. Aku ki omong Mbak Yanti, saya itu capek aku yang ngono. Angko nek nang gone jenengan malah ora iso istirahat, malah ming jagongan. Aku yang ngono. Iya, Ana wektu sithik tak nggo istirahat kok, Nduk. iya. Mau wis do nyambel bawang kuwi mau. Iya. Nang gone sapa? Nang gone Mbak Yanti kuwi, aku ora dijak apa-apa. Lah kowe diampirke wegah. Oh iya, Ding. Heeh. Senengane kok sok kaya ngono lho ora. Ki yo ngaturke salam kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Iya. Iki kancaku, kakak kelasku sing saiki wis kuliah alumni MAN ki yo rawuh rene. Sapa? Mas Eza kuwi ado-ado saka Giri Suba. Giri Suba apa Rongkop? Giri Suba. Mbok rek pindah Rongkop ora arti aku kuwi ora tau jendak kok. Iya. Wis sesuk dilongkas dadi tanggaku. Oh ngono. Sesuk dilongkas omahe ngelipar kuwi pisan. Oh iya. Mas Eja kuwi. Iya. Ki yo ngaturke matur nuwun kanggo paguyuban Pandhakiyo, ya salam-salam kanggo live streaming YouTube kabeh wae kagem pamirsa wonten pundi papan matur sembah nuwun. Iya. Ayo ngeteke bintang tamu yo. Ayo. Pakdimu wis rawuh. Pak D se ana to? Heeh. Seneng tenan aku. Ngapa? Ketemu sing tahun iki lagi ketemu pindho iki aku, Nduk. Apa iya? Wingi ketemu ning Moyudan aku isih mesake janjane mbok ya ampun meksa ngono. Maksa kepiye? Wingi kae urung patek Covid, saiki ya wis tak sawang ki cahyane wis padhe. Ha iya. Iya, Padhe nyanding Mbak Elisa. iya. Iya, Man. Mbok ya eling usia. Kowe iki senengane karo wong kaya ngono to ya. Ya ora mung gojek men tegese men awet le sehat, awet le nom dienggo seneng atine. Iya. Kuncine arep ngopo-ngopo ki mung seneng atine. Iya, wis ora ngurus cangkemmu wis gek dideke. Sepote apa, Mak? Mbah sih ana sikik sing tak aturi supayane paring atur pangandikan ngersane para warga. Iya. Nek Mbak Elisa ki temune isih enom, Mbah. Sih ana ki minangka sing sepuh ki ya disuwuni berkahe. Oh iya. Lintang-lintang numpak andang ngapel klingklong. Lha Mbah. Saya entuk rumangsaku.
Sugeng dalu. Wah, alhamdulillah. Ngapa? Wis iso dehem ki seneng aku. Apa wingi rong iso? Wingi meng Ae dehem nggo ngilangi sesek e kok. Wah. Oh, berarti wingi kae sesek no. Nggih. Nggih. Untung tur sedelo dadi terus sehat meneh. Oh lah nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbah Sehono. Pripun pun tambah sehat to? Nggih lumayan sekedhik mboko sekedhik sampun rada Alhamdulillah. cerah wong ya jejer Elisa. Vitamin to, Mbah? Nun? Vitamin no. Ya kena nggo tes-tes. Semono kok tes-tes lho padake ora. Iya. Jan. Awakku ya sayon rinting Lah kok. nggih. Saya enting. Saya enting ning ra sehat. Loh. Kok ora sehat pripun to? Nggo ngene iki ning sehat ngono jan enom meneh. Loh, sehat iki sehat piyai sepuh ki nggih ngoten niku Oh, nggih. alhamdulillah. Nia pun syukuri. Nggih, alhamdulillah. Iso ketemu sanak kadang ngene iki wis seneng. Oh, lah nggih kok. Nggih. Dereng ngantuk to niki sedaya? Bareng kok ya tirakatan kok ndongake. Tirakatan kumpul Desane. bareng. Ah, nggih. Iya. Kumpul bareng sehat olahraga, Nggih. senam. Jenengan ki ya sok olahraga pagi ngono lho, Mbah. Nggih, kula sok olahraga Lah, pagi ya. nggih, jalan pagi ora ketang lari 10 km lah. Boten. Kowe arep ngerekasake tim SAR apa kepiye? Oh, kula niku renang. Oh, renang kok malah. Nggih. Wah, nggih. Ambu, Sae. renang ning Ranjarak. Kok ora jarak? Anggir kula nggir kali kula mlayu mah nglir nyemplung kali ya kok. Oh, ketegese kecemplung ora kok sengaja Ayo renang. nyemplung renang. Iya. Nggih. Aku sing ngrekasake tim SAR. Iya. Nggih, menika sowan wonten ing anu, Mbah. Nggih wonten ing Girimulya. Girimulya Panggang. Nggih. Iya. Wonten ing adicara sedekah Labu. labuh. Nggih. Nggih, mugi-mugi warga iki sedaya kula nderek ndedonga mugi saksampun napa sedekah menika Nggih. saged lancar ingkang pun gayuh. Amin ya rabbal alamin. Sehat waras Amin. lan ingkang bebakulan nggih saged jebul, ingkang tani panenane nggih saya apik. Amin. Ingkang merantau menawi wonten ingkang merantau ugi nyambut damel lancar sehat sedaya. Amin ya rabbal alamin. Wah, Nek ngen rasulan ngene iki iso kumpul bareng. Ulang nggih. Nggih ta? Nggih. Nggih. Kula nggih wis didongake karo warga kene lah. Nggih. Le nanggap niku malah lah utusan niku sowan rawuh tenggen kula. Nggih. Ketemu anak kula lah, anak kula ra iso ndagel. Nggih. Nggih. Ah ketemu anak kula lah kula malah kos e. Lah pripun? Kos ten rumah sakit. Walah pas jenengan dereng anu to, dereng beto wangsul to. Lah nembe setengah sasi kok. Lah mondok pirang sasi ya, Mbak? Sesasi. Kuwi kudu sesasi mondok ki sasi. Ya pancen kudu ngono ya dilakoni. Wah, nggih disyukuri kok ya, Nggih, Mbah. dilakoni kuwi Nggih. jenenge didangir. Nggih, didangir, dicop, Nggih, ditodi karo dicoba. Gusti. Iya. Niki malah keseniane werna-werna. Napa mriki? Lah jare wonten poli nggih, olahraga Oli poli. iki olahraga kudu kesenian. Wah. Jeneng Pripun? jeneng olahraga iki ya termasuk seni. Kok iso disebut seni olahraga ki piye? Saiki tinju. Nggih. Tinjuwe olahraga to. Heeh. Kaya kudu ngerti seni bela diri. Oh, kuwi nek tinju lah nek polo iki kudu seni bela diri, Mbah. Ora ana nyemes ngono. Kok mengpuk? Eh? Kok mengpuk? Kena separo. Oh. Nek utuh bluk ngono. Nek utuh golek tunggale. Ah voli kok bale loro ya siji. Telu kok malah ana. Hah? Telu. Telu apa? Ayo nek sing poli ibu-ibu kae. Anu iya Mbak, ki Mbak Elisa diaturi semayane. Sapa to? Mbak Elisa. Ki mau pesenane sepote mawar kuning. Kota Punggel. Wis ndak? Oh iya, kene. Iya. Aku Nggih. ki jane malah nek ana cahe wedok ngono iki, Mbah. Seneng. Seneng kepiye? Pripun? Susah. Susahe pripun? Ha pengin tok Lah napa mboten ngesak pil? Hah? Mboten ngesak pil. Ya. Susah.
Kon eling umur. Iya. Mangga Mbak Elisa katuran jumeneng disepoti mawar kuning. Ya. Nek wis tuwa eling umur. Nggih. Nek wong lara eling bat. Utawa pil. Pil. Iya, mangga Cak. Monggo. Buka saron. Mbak Elisa. Nggih. Oke ya. Napasnya kok dawa banget. Iya. Dawi. Iya Sugeng dalu. Oke, selamat Kang malam. Mbak Yu. Sugeng dalu, Dek, adikku. Iya. Kang Mbak Yu. Kang Mbak Yu. Aku kira dok, ki pekewo he ajeng Kok pekewo piye? arep ngomong itu pekewo Pak De. Mergane. Tadi kan gon transit ono tulisane, Heeh. jangan teriak-teriak. Heeh. Lah tapi aku nek ra bengok iki piye ya? Ki carane watak wantu ciri wanci dandang sumyang. Ya nek wis kulino ra apa-apa. Heeh. Piye ya Mas Yusuf? Ora Apa-apa ya? apa-apa. Kaya Ora aku apa-apa, njaluk anu lah, njaluk palilah kalih leluhur nggih. Ha kok leluwur. Lah ya kok nek ra sopan barang. Oh, iya, ora, Nek wis. wong neko ki aja ndrajak-drajak waton ngomong. iya. Ana tulisane jangan teriak-teriak apalagi misuh. Misuh itu apa? Misuh ki ya. Padahal aku wis cuci tangan. Hah? Padahal cuci tangan kan apik. Apik. Kita harus cuci tangan biar sehat gitu. Tegese misuh ki raup. Kok emosi toh Mbak? Sabar. Kok emosi toh Mbak? Lah misuh kuwi wisuh ya, Nok. Ki bedangi. Pangupa apa unjukan. Misuh kuwi ora kena nesu, ora kena kasar. Oh nggak boleh kasar. Oh, sampean Wah, iki mau kasar. angel nek aku. Heh? Nek aku Kok angel angel. Nek aku kon dilalah nggak ngerti bosone, dilalah kasar piye? Oh, ya wae ya wis Ra rasa. apa-apa ya. Ra apa-apa Iya, mbangane dimaklumi. dadak ganti cangkem.
Atos iki, Lah, atos angel iki. lho. Atos iki. Rak ya angur. Cangkem kok diganti. Atos iki. Ya ora cangkem kok atos. Unine atos iki. Unine ya engkuk-engkuk kan. Kongkongan lagu. Dilalah mau ya diceritani kalih sinten Pak Dianto. Kuwi kami tuwa. Kami tua tak takoni apa sih carae kene Pak napa kene nggon gawat napa mboten kan perlu tahu. Lah iya, Sebagai orang uluk nenek salam. kok. Lah nggih. Uluk Lah salam. uluk. Uluk ketu. Kuluk. Kowe kuluk kok. Iya. Kuluk ki nggo wong lanang undang-undangane kuluk. Kuluk. Kulup. Mbah, amir sewu aja ngono kuwi. Piye ta? Ketok banget limetik nek ngono. Metik. Tanpa gigi. Ya ora sih, mung beberapa. Mergo tak nggo ngerim nang konon protol kabeh kok. Ya ana tulisane ya Mbah soale nek naik tanjakan gunakan gigi satu. Gigi satu. Lah ya mergo mbok gunakan ben tanjakan mbok gunakan gigi satu. Kelong. Anu Sudah ya Bu. iki ora gigi satu sidane. Lah piye? Los tanpa gigi. Diomongi metik kok. Metik. Metik kok ya. Lah wong sak rai kok gusi kabeh. Apa-apa teteh bagus kok sing penting Kak. Bagus. Karang jak nyelot enom to. Lah ya nggon WhatsApp Kak wangun, celewone wangun ya. Lah. Lah. Lah enom meneh ta. Iya, Mbah Seono. Dalem Nek jenengan mboten kagungan waja malah ayem mawon, Mbah. ora iso nggo goreng kok. Mboten. Waja ki maksude untu lho Ora. Ora ndek untu malah duwite ora bali. Lah kok ora bali. Lah biasane kena gigi uang kembali ngono. Kok kuwi pengalaman Heeh. komendi kok iso reti kaya ngono. Tenane. Tenan. Sing ngandani Pokoke duwite ora sapa? bali. Mbak aku dijakle. As. Wagi urung suwe le mari kok wis arep nglidik meneh lho. Mbok yo eling ngono ta lho. Iki mah padu karo dokter nang rumah sakit. Lah pripun? Kok malah mang cabut nek lara niku lara batu ginjal untuk berang mang cabut ta. Kuwi tetel dhewe ngono yo Oh, tata dhewe. Tangga. Oh, saung njaluk ganti gigi palsu. Oh, lah kuwi pasangan ta? Heeh. Terus tak bayar. Lah. Bar nganggo dit palsu. Ya kuwi larang lho Kuwi gigi palsu. Nesu-nesu e. Pokok niku kok dit mah dite palsu. Lah wong untune palsu kok dit tenan. Kecuali tenan ya untune, Mbak. Akhirnya ditetehi meneh. Ya wis sakanane kok. Iya. Nggih. Ingkang kinurmatan sedaya para Nggih. rawuh nggih Pak Berongkot Lurah. Desa Pak Lurah lan sedaya kemawon lan sing sampun menertibkan jalan saking Iya. Pak Tentoro, Pak Polisi. Pak polisi. Lah menika wonten margi kan penontone saking katahe. Cek. Oh. Alon wae. Seru leh ning alon Alun, dadi cetha. Meniko Oh. wonten margi saking katahe penonton. Meniko meniku dipun tertipaken kendaraan. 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 Engkang badhe liwat Liwat. menika. Nipun. Nggih, luar biasa panitionipun. Panitia. Panitia. Milih tempat strategis lho Ha-ha, Mas Yusuf. bener. Strategis. Strategis. Makanya tak delok, tak inceng, sekon dhuwur. Tumplek-blek saking katae penonton niku mboten ketinggal. Ketoke mung ngene ning tekan kono. Lah malah kaya penontone kok ning stadion e. Lah nggih. Ana Kathah sing ning tenan. dhuwur galo. Lho, sik wonten inggih lampun pipis lho, diampe. Mesake mangke sik ten ngandhap. Ayo ora ya. Lah kok adem lho iki Mbah jenenge Ya nek adem. wong tuwa ora dilala putrane ngantuk turu ngompol rak mesakake. Nek wong tuwa isih iso ngampet. Kene iki akeh sing warga ya Imogiri akeh kene sing saka Imogiri. Imogiri. Oh, lah carane ya cara omah dhewe ya, Pak Mbah. Lurah barang ki ya duwe trah Imogiri. Oh, Weh, ngaten. iya. Oh,
Pak Lurah Pak Trah Imo Lurah, Ciri nggih, nggih. Pak Sunu nggih Pak. Pak Sunu nggih sembah Trah nuwun Imo sowan Giri. kula. Iya. Ayo kene trae ramung Imo Giri trahmu aja paet wae wis Lah diceritani. ya cetha. Carene isih tuwa mbangane Mbah Lampir, isih tuwa kene Oh, meneh. kene. Mbah Lampir iki sapa? Bang Lampir. Iya. Kok Mbah Lampir iki sapa? Mau aku diceritani sejarah kuwi Oh, lho. sejarah kok sejarah. Nggone ngendi? Pertapan apa jenenge? Kembang Lampir. Enggak. Pertapane Manik kuwi lho. Linggo Manik. Linggo Manik. Ha, diceritani. Kuwi dienggo wisata. yo. Dinggo wisata saiki ya. Sesuk nek pengen tambah laris. Nggih. Dadi nek iso ki 30 dina kowe wayangan ping 78. Kuwi ben modar ngono apa piye? Kok le ngongso. 30 dina. Tur kowe nek teko jejak wae. Kok jejak piye? Hah? Kok jejak piye? Jejak ngene. Ngono tok ngono. Oh iya iya weh. Wes sowan mriki Pak Paring panglipur nggih. Panglipur. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan monggo. Kula biasanipun nek wonten mriki campur sari tok. Hah? Apa? Campur sari. Sare. Campur sari kok. Nah, Campur sake. campur sari. Campur sari. Iya, nyanyi itu loh. Oh nembang. Iya, nembang-nembang itu seringnya nek wayangan itu beber apa aja. Nek Iya. paling kerepe campur sari manteng-mantengan. Apa? Mantengan. Nang Mantenan. mantenan. Mantengan. Mantrengan. Tak mantreng mah repot. Apa isih duwe? Apa isih kenek nggo manteng? Hah? Apa isih kenek nggo manteng? Kur karek kena nggo plit. Ketapel. Iya. Gerambyong, Pak. Niki sepisan mawon terus digayengke ngaten napa pripun? Kula nderek. Napa 2 kali? Lho nderek Mas dalang. Yo, oh ya kek penting gayeng ngono wae digayeng. Oh, nek gayeng ya Tibake apa monggo? padu. Wah, Ah. Mbah. Sampun sepuh. Eling sing eling lah. Ini lah Raspidi.
Iling lin wis piti. Iling. Ya. Yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarungkon aja ngamon ing liya taun mundhak keketon. Lagune ados lho iki, Mbah. Pak Pung. Pak Ibu, Pak Ibu. ayo Kor. Ayo. Panggung, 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 ketipung neruntung, rebahan barong, tali temali, anggiring kali, juga jakot kebrakot krengina samli, sungai jembreng, milik sumande, yoto dadi srana bareng lan wirama, pang-pangku, ketipung neruntung. Panggung, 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 ketipung neruntung, rebahan barong, tali temali, anggiring jembreng, milik sumande, yoto dadi srana bareng lan wirama, pang-pangku, ketipung neruntung. Tenan. Matur sembah. Pripun? Mbah Sandi tenani ro Elisa ya loyo. Lah nggih to Mbah kula pun anu lho sanjang dah bilang nanti nek lemes duduk aja nggak apa-apa lho Mbah. Ya engko nek lemes. Iki rong lemes to. Ya, Semangat rada. to isih semangat ngene to. Mbah Seana, Halo. ngadeg niku nek arep kanggo mawon. Hah? Ngadeg nek arep kanggo mawon, nek ketika ngadeg niku kok pun lemes kayak lenggah mawon. Kapan arek kanggo? Iya, Saya menika tinggal katuraken. Janjine piye dawahipun pangpung. Pak Ipung. Pak Ipung. Pak Ipung. Lah nggih. Ki mau sing apa ku jenenge? Diselingi sing slendro genti, Mbak Yes, Elisa. monggo. Napa? Ke warga ngersake podang kuning. Podang kuning, Bu. Kuning. Podang kuning. Nggih. Apal boten? Mriki tesih enten manuk podang mboten, Bu, mriki? Saya mboten. Tesih Mboten wonten enten. podang. Nek mboten duwe klone sak manuk-manuke. Nek rano podang. Isih kok jare. Niku nggih serete ireng niku. Nggih. Iya. Kuning, Mbak podang Elisa. Nggih. Aku duwe kuwi manuk podang. Oh, duwe? Ning omah nek loro. Loro. Heeh. Sek kuning. Kuning podang. Serete ya ireng. Heeh. Oh. Meng dijaluki wong-wong maneh ndek papat dijaluki wong-wong. Oh. Kan sing ngedram kae njaluk siji kae. Ya berkahe wong nek ming njaluk kuwi tekan ngenggon ya ora muni. Sampe Ayo. lombake juga apa? Punya kutut juga? Enggak punya, nek kutut enggak punya. Iya. Ocehan kabeh kok. Ocehan Ocehan semua. kabeh. Iya. Podang kuning. Ngantri warang gonten Mbah Siono. Nggih. Mereka sing Ndek. kemulan iki Sapa? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Ayo ngadeg ben ra kemulan. Heeh. Sekarang yo adem menika. Sepote apa, Mak? Kathah Maruto. Ayo ben radem nek nggo kemul wis sesuk nggo kasur barang. Kanja. Suwe-suwe omah. Lah iya to. Iya, sepote apa, Mak? Sampak songo Solo wae. Oh ya. Monggo Mbak Anggi.
Pandhawa tata gati wisaya Isri Kandi Cakilan Hendri Aksa Sarama Cakile apa? Lah jenengan kuwi Aku rande untu kok cakil. Cakil ki untune akeh kok ora. Akeh. Iya. Iya, ngopo kae? Oh gelangan. Mati lampu. Oh, iya. Gelangan. Iya. Ora apa-apa mah nonton konser kok. Mah regeng. Nggih. Iya. Sugeng Nyangsek, dalu nyangsek. Kang Mbak Yu Anggi. Sugeng dalu. Mas Nggih. Dalang, Mbak Seono, Mbak Nggih, Mbah. Pak. Mbah. Nadyan. Aku mau ngecek, ini pada ngerti nggak habis ini apa ayo? Cakepane. Kakepane apa? Mau ono sing nyanyi soalnya. Sinten sing ngertos? Heeh, Sa. Goleki Sa. Sinten sing ngertos? Sapa sing ngertos? Ah digoleki Sa, nek ketemu dilaporke. Wah, kok kaya dilaporke? nyekel maling. Langsung dadah-dadah. Agak. Untune nek untuku kaya ngono gek ndapel cakepe aku. Kayak ingin ngono ya. Ingin Ayo punya duga-duga to. Kuwi lho. Aku mbiyen dek enom ya ngono kuwi. Nggih to, Mbah. Berarti dek 6 ngensek jenengan. Wah, untuku ki ra ono baketane kok mbiyen. Lho ora lah jare dek 6 kaya Mbak Anggi berarti dek 6 jenengan ki kulino ning Jalan Kapas. Heeh. Ha iki isih to. Urung tak kerok. Halus manis toremrak Teng Guteng. hati Nah iya. Wasawenggan kula lana Goleki. Kuwi ngapa gerakan apa sih? Dadi manuke. Goleki cucuke ilang. Kok malah dicethake to Mbak Elisa. pucuke ilang Mbah. cucuke Kok wis kendel saiki? Lambo. Ha kendel dikendeli wong tuwa. Jane ya pengin ta. Ah. Ya mengkari karep, Mbak. Karep. Sae karep momong anak putu. Nah, wis ngono wae. goleki si podang jenar Ipo ibu bunga ingatiku nyanding bisa pripun Pak? Oh nggih, Oh, di Elisa. seling-seling. Oh, di seling-seling. Wah. Oh, bilang dong. Gentenan, heeh. Selang-seling Ya, ya. Iya, ayo. nyandeng. Yo. Nyandeng bisa dadi tambah
mawe ora keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang gonggol ora krasa esuk awan nganti wengi Podang atutun ati kepranan sak saya ndra Kirama seger Mas sun pikat puluh teken Ayo Bangki, joget-joget tipis-tipis Bangki. Matur nuwun. Piye Mbah, nek ro Mbah Agi piye jenengan? Ya rada imbang. Imbang maksudnya? Padha-padha saon. Padha-padha 45. Nggih, hatur suwun Mbak Anggi. Wah,
Karang bar sakit ki yo bobote medun to. Mbak. Medun, kabeh Ya, medun. repot. Soalnya Iya. nggak doyan makan toh Mas Yusuf. Oh. Kalau itu bagian pencernaan utamanya itu susah. Seratenane angel. Mangan delok liyane mangan soto, mangan wedhus iki mau wedhus ra iso ya mung delok tok. Kowe ndelok. Wedhus, Mbak, kambing. Iya, kambing. Nek bendina ya kur mangan iwak terus. Iwak apa? Aku ngemut gusi wae. Iwake dhewe. Iwake dhewe tok. Dhewe. Walah, Iya. Jen. Mbok dahar sate kambing, Mbah. Lah mbok tos. ora ngecel. Mung pingin ngono kae lho. Walah. Kayak piye le arep mangan to nek ngono iki. Sate. Ya mengkari dilenggarak. Apa mangan sate dadak di blender. Kudu lembut ngono ya, Mbah. Ya ora apa-apa, mak sate langsung diulu ngono engko Sak sunduke ya Nek. engko metu-metu malah isih utuh kok, Mbah. Ngawur we. Ya. Ya. Sampun dipun aturaken mriku podanggone. Nggih. Menika katur ibu-ibu wonten mriki. Nggih. Iya. Ki mau sing saka ngendi mau? Surabaya. Ora, saka Lubuk Linggau mau ngersake pamit mulih. Oh iya. Oh ya wis gek pamit, heeh. Ki lagu kok, Mbah. Lah yo gek dilagokke. Ora ngaten. Ya, urute Mbak Anggi ana sapa, Mak? Ana Mbak Supre. Oh iya. Walah, suprihatin. Nggih. Disepoti oh ya. Mangga kanca-kanca di sepati Mbak Supre menika. Ya. Wah, Ngapa, Mbah? Kenapa, Mbak? marem. Kok marem? Neng nong nang blek. Bluk. Bluk. Nggih. Sedang dalu Mbak Apa? Elisa. Keng dalu Mbak Niken. Ngapa, Wis Mbak? bayangke to. Ora. Nek tancep iki mau. Bayangke lemak bluk. Mak belum mak jelep. Le tiba ki opo? Yogur kari bayangan karo karep, Mbah. Kok atos to Ora apa-apa jek duwe karep ki jek apik ya, Mbah ya. Ayo nak ya. Ayo. Nakal banget kae. Iya. Nggih. Tembange mriku anu pamit mulih. Pamit mulih. Diduetke karo Mbak Elisa. Oh ngono. Dipinangani bareng ya. Iya. Nggih. Aku tak anggong. Jenengan lenggah riye. Heeh. Kok ndak ra iso nglayani semono kae. Nggih. Oh, ngaten. Ngateke delo-delo gek lenggah ngoten. apa Wah, lah suwe. malah vakum. Wah, kula lapun matur to, Mbah. Nggih. Ngadeg niku nek ajeng kanggo mawon. Oh iya, ale. Nggih, leres, Mas. Nek kira-kira ngadeg kok wis lemes nggih mpun. Ya nggih. Lah nggih. Iya. Apa dadak disangga? Nggih. Wah, HP ini anyar meneh Mbak Elisa. Piye, pengen ora iki iso ditekok lho. Lah. Bisa ditekok ya. Elak tenan. Iya. Iya, ngene iki Pak, pemberian juga Oh, dari ngaten. Sobat Ngebiar kemarin ulang tahun itu. Terima kasih. Oh iya. Matur nuwun. Iya. Pamit mulih. Mangga Ca, kaya ngapa? Yo. Ayo yo. Ansor laras lho iki. Ada Mbak Niken. Oke yo, oke yo, oke yo, oke yo. Mbah Sehono iki jan Pripun? meng lenggahe semu. Semu pripun? Semuntak. Semuntak. Apa nenten mriku mengke kelilipen lho jenengan. Apa Ya semua yang ini soalnya mobat Nah, nabi iya ini. lho. semono gedene kok nglilipi?
Loh, kok nek gogrok barang? Hah? Kok nek gogrokane barang? Aku yang nggo kresek kok. Dada ya, Mbak. Go mulih disop ya, Mbak. Disop Gilane. brambang goreng. Eman benjang digo intangane gawe kuciwa badanila yen tanganti mung sia-sia ya. Ayo tarik ye. Iya. Wah, telaske. Di anu, apa jenenge jaranan. Oh ya. Eman benjang gawe kuciwa badanila yen tanganti mung sia-sia. Ngapa, Mbak? Ngapa? Kok emosi ngapa? Kelebon apa-apa piye iki? Kelebon apa Mbah Sehono? Kelebon kuwi mau lho. Kelilipen apa? Kelilipen. Kelilipen, Mbak. Kelilipen kok kelebon. Ah biasane ki ngleboni cih. Kok malah kelebon? Wis, lang. Wes ilang dhewe. Nggih, sampun. Makasih Manike. Ora klebon ning kepiur. Kepiur. Luar biasa pamit Nggih, mulih. matur suwun. Saya Wah, ngeregeng jaranan. garapan Ansor Laras. Iki wis mau bar selindro terus pelok. Pelok. Iya. Bar pelok terus selindro meneh. Selindro meneh. Pokoknya selang-seling bae, Mbak Elisa. Nggih, Iya. nggih. Ini putra daerah belum aja nih. Ya ini. putra daerah. Cah kene rong. Cah kene 2 menit Akamsi. bae. Iya. Sapa, Mak? Mbak Yanti. Oh ya. Mbak Yanti. Sepote apa? Anu sing grombyang. Nang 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 ning ngono kae. Oh ya. Iya, Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas Mbak Dalang. Yanti, ya. Nggih, ajeng nimba sumur. Nggih, turune jenengan ngelak. Kula timbakke. Penggemare akeh banget. Sinten? Niki Mbak Yanti. Ya karang ning desaku dhewe. Ayo tangga teparu tok gugahi kabeh iki. Lah nggih kula leku woro-woro wis 2 minggu kepungkur, Mbak.
Sesuk ndelok aku yo. Lek gelungan 3 dina to ya. Lah ket mong esuk. Oh ya wis. Mbak Yanti, Sugeng apa dalu Mbak kabar? Elisa, Mbak Sehono. Yes, Mau aku kok ora dibungkus ke tiwule. Kan rareti tiwulmu rasane piye? Lah kan wis goreng akeh yo. Kanca-kanca Tiwul. do mampir lali ratakne tulisan. Yo, Kudune ngarepan lak takne duga-duga ngono. Oh. Ora lentekno. entek. Nek gapleke gelem wae gaplek. Wah. Ya wis. Nanti gaplek ro tiwul. Hah? Nek kon tiwule disambeli. Nek tiwul ki saka gaplek. Disambeli. Iya. Oh, tiwul itu dari gaplek. Gaplek digawe tepung, Iya. terus didang. Ya ora no Weh, Mbak diintil diintil sik. Jenenge dikaru. Intil. Nek kene Sapa ling ngintili? Ya sing arep masak tiwul. Oh, Diintil sik. Nek kene jenenge tiwul. Tiwul. Nek Cilacap kono jenenge oyek. Oh iya. Kok iso ya? Heeh, nek kono ya ana sing ireng ning gedhi-gedhi kae. Heeh. Nek kene iso lembut, Oh. iso digawe roti barang nek kene. Iki tiwul, tiwulmu iso digawe roti ra. Roti apa, Mbah? Nakal. Ora. Nakal. Soale kan saiki makanan itu dikemas sing lebih bagus Oh. supaya Ya, harganya naik. harganya Oh, naik. ngaten. Wah, nggih. Oh, upama tuku jagung, jagungnya dipipili, Heeh. terus diwadahi, terus engko didol dadi larang, mone 3.000 dadi 15.000. 5.000. Oh. Nah, iki Apa meneh digondol manuk jagunge larangnya. Kok iso larang, Mbah? Lah sak manuke Saru ya. niki Prau napa? layar nggo tutupan mengko. Oh ya. Oh, Oke. mungkin nggih Nggih, tutupan. tutupan nggih, Pak. Nggih, Niki make dereng bar ni tutup, prau saya layar. buka warunge. Makanya nek perahu layar ndak bubar. Oh iya. Napa niki? Sesideman sikik. Oh, nggih. Oh, iya. Dibawani karo Mbak Elisa benan. Oh ya. Ya. Semut ireng. Awas Pak, ada trek Pak. Ya, Trek ya itu. truk kok ya. wiwitane Wah iya. anderek sang pekek Wah iya. priya bagus kang olah budaya Sowan. Sinten iki, Bang? Oh, Mas Dalang. Tak ira Mbah Sehono kok suarane apik. Ayo ming kari karep kuwi mau kok. Kur ngece rek kuwi. Sawan menyang kutha gedhe. Bendera terus kayungyan. Selendang. Selendang kuning kang saking bukit. Wah, aku ki anu lho gumun karo Mbah Seana. Pripun Dimas? Piyai sampun sepuh ning gusinipun tesih rapi. Ibu langsung hahaha. Ya ampun. Gusine Kemarin isih biasa ono cakep. lho niku. Heeh, kuwi. Kathah sangat. Ra apa-apa Mahrata to. Ampun Sumba. Ora wong sing gingsul kok 18 wae ana kok. Kuwi kesel undune. Iya. Hae yo. Iya. Swara. Swara kurang Ramono lan wasesa umro Bangung marang bendara Dia Dia sul
Sulistyo Bejer. Kincangake alis. Lah yo nyicil. Saruk wae. Nyicil. Ayo ditake. Ya. Kayak apa? Terus tresno sesideman. Ya. Langsung di irama seger wae, Mak. Oh ya, ya. Monggo Mas Mejo. Yo. Ada Mbak Yanti dari Giri Ayo ya bisa. Yanti. Siapa Giri Mulia? Goteng. Mambu sate. Tiang wasling seraya swaku aku isih mampu Sokor. Udu. Ya. Urip. Ngopo kuwi? Sapa kuwi? Lantip onde-onde. Iya. Ya. urip ana kutha gedhe
nganti wis nembang. Oh iya. Piyai kene kok kuwi. Piyai. Lah iya. Ah, kok dulure do nyetatus ning WhatsApp. Wah. Oh, aku nonton ngono absen. Kene iki mah apik suarane barang. Kula nggih nek mriku mboten namung suwantene sing sak. Napane? Anu ke Mbak Via nembang ke? Iya. Mau Mbak Via iki ana anu pamundutan dawuh saking kasepuan mriku nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang. Oh iya. Jane nek Mbak Via sing maju ki fragmene suminten edan. Oh. Nek gandeng iki dawuh ya wis aku manut bae. Oh iya. Ayo Mbak Via katuran jumeneng spot kebanggaan. Oh iya. Monggo Mas. Wong edan ayo wong edan. Ayo. Jan spesial tenan ya Mbak Via le maju. Oh lah nggih. Lah kau wis. eh. Be. Wong edan. Sindan ki nek sindan lara jiwa. Tak kira ki nek wis, Je. Lah wong nembang kowe urung apa-apa terus bali. Mike keri kok ya. Lah wis joget rono kok. Wis. Geng dalu Mbak Via. Nggih, geng dalu Mas Dalang. Nggih. Geng dalu Mbak Elisa. Gendalui apa to? Geng dalu. Wah. Sugeng gitu kan kok gendalu. Lah aku melu-melu kono kok. Oh, gendalu. Geng Geng dalu. dalu. Oh, Lah nek kowe gendalu. Geng Gendal. dalu. Lah nek kowe. Nggih, sugeng dalu Mbak Siana. Sekedalu. Pripun kabare Mbak Siana? Sae. Oh, alhamdulillah. Nggih. Halo, omong apa ngono nek Mbah Siono? Mbak Siana pipisnya lancar. Hah? Pipisnya lancar, Mbah. Rendet. Rendet, Mbah. Minum bio meringan. Apa kuwi nggo memperlancar kok ngono kuwi ta? Nek lancar aku ngedunke meneh. Kok ngedunke? BRI. Lho. Oh ngelancar ling ngutang kok. Sekedalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Napa to kok ngeten-ngeten ki napa to? Kesetrum kowe. Walah. Mbah, iki wae kaya wong lanang kok jenengan kaya wong wedok to. Kijolan. Kijolan to. Kijolan. Oh, kleru iki mau dadine. Ora apa-apa, Jiwa yang tertukar. heeh. Iya. Anu iki mau framen anu, Mbah. Ketapruk. Hah? Anu ketoprak. Oh, Ketoprak. Roro Jonggrang. Iya. lara tenan nek iki. Ngapa? Jonggrang. Lah iya to, iki Nggih. dawuh saka Yo, kasepuhan. Je. Iya, ya. Ya karo Mbak Elisa ngono lho. Kok terus mlayu ngono lho. Ayo, Bandung. Ku dadi demit apa? Heeh. Ayo. Jonggrang. Wah iya. Gusti Putri. Jarene Sing manut. Bandung ki gagah piteksa. Kok melintir ngono kuwi ya. Jarene Bandung ki gagah piteksa. Kok wis tipes kayak melintir. Iki Aja dipragake kondakan. iki Bandung pengapuran. Jonggrang. Jonggrange sik endi? Jongrange sapa sih jane? Sapa? Iki ki aku dadi bature. Oh ya baleni. Ayo kudu tertib ayo. Iya. Baleni. Jonggrang. Bagus.
bagus ngaten niku Gusti Putri. Terus pepet aja, pepet terus. Engko sik. Ora kendegeken Bajare mau ki jolan. wah Ya madeg wedok saiki iki. Oh. kowe iki jane mung lamis karo aku. Jare aku kon nyegur sumur kon njukuke pianggonmu. Ning aku tok uruki sak wadyabalamu nganggo watu. Untunge aku ki Bandung. Coba aku Subrata. Subrata napa? Aku wis lara. Bandung ya Bandung, Subrata ya Aku Subrata. Bandung. Nah. Tahu dadi brata. Tergantung dinane kok ya. Jane kowe iki tresno karo aku apa ora? Ora. Yen ora kakangmu wae wis sirna margolayu mergo mungsuh aku. Terus Kowe dadi wanita boyongan. Tak boyong ana ing pengging sepuh. nang ndi? Pengging sepuh. Pengging sepuh. Daerah ngendi kowe? Heh? Daerah ngendi? Boyolali. Oh. Karo ngrendeng, Heh? karo ngrendeng. Cedak beji. Wah. Hei, malah do rundingan tek berase. Wonten Apa mawon Gusti kowe arep Putri. njaluk apa maneh? Ya. Seneng karo kowe. Wah. Aku ra seneng karo kowe. Heh? Mulia. Aku ra seneng karo kowe mulia wae. Oh, aja ngrange atos. Anak mulai ora apa-apa wong ya wis lunas. Ya kono. Kowe njaluk apa? Barang-barang lah wis lunas to. Iya kaya mendring karo Mas aku. Iki ketoprak ora kok. Ya wis ganti dapukan wae. Nah, ngono. Loh, manut sutradara kok Ganti kowe. dapu. Oh. Iki kok aku kesel. Iki siapa ya? Hah? Iki siapa? Kamu siapa? Aku siapa? Coba. Loh, mana saya tahu? Ngapain Kamu lo? Bandung. Bandung. Katanya Bandung udah ke Surabaya. Bandung Surabaya. Iki Bandung karo Roro Jonggrang ya kok Oh. dadi bahasa Indonesia barang. Oh iya. Dadi kesel aku. Ngene lho, Ndung. Iki sing ceto sing jelas wae tak jelasno ning Iya, awakmu iya, ya, iya. Ndung. Heeh. Wis mateni kakangku, bener ora? Bener apa bener? Bener. Lah, Wah, lah jenenge Jonggrange. kowe wis mateni kakangku, mosok ya aku iso tresno karo kowe. Model apa? Ora model. Nah, ra mungkin iso wiwit ana tumbuh tresno marang seliraimu. Hah? Gak mungkin. Seliramu. Amerga apa? Dendam maiku dendam ke Sumat. Nganti. Iki Jonggrange saka luar negeri Lah kok ya. ya, ngono lho, Ndung. Nek kowe encen pengen karo aku ndelok swaramu kaya ngopo, apa kowe pengen menunjukkan apa ning aku ngono? Duwe apa kowe duwe apa sing arep mbok pamerke apa? Saiki wong wedok wong lanang arep golek wong wedok, kowe kudu modal nukokke apa to apa. Kowe njaluk apa? Arep njaluk bayi 1000 kok bayi 1000. Ayo. Apa kae? Bayi sewu seneng iku Candi dudane. 1000 tak turuti. Waton kowe gelem dadi garwa aku. Kowe iso candi sewu. So, Nek aku ra njaluk sewengi tak sudoh sithik meneh ya. Iya. Carane ana titiyoni, gandayane, puspa tajem kuwi pas titiyoni, pas yoni. jam pira kuwi? Tadi 12:15. Waduh aku urung bali mah. Urung bali mancing aku. Ya wis rada. Bandung kok mancing. Rada isuk sadurunge ayam berkotek. Pejalukmu kuwi. Ya, Tak turuti. ya. Lakonono nek nganti iso ke bangun. Iso madek candi sewu cacahe sadurunge ayam berkokok. Bandung mumet, Bandung mumet. PN aku Bandung dari mumet. bojomu. Bandung mumet. Ya, dok. Ya. Yo. Tak suwun marang Bathara Kang Ager Jagat. Aku bisa gawe candi. Piye ya, Mban? Apa ya engko bakalan dadi ya? Tulung iki rame. Hah? Aja. Tolong ewangi kuku ruyuk ya, penonton. Ewangi kuku ruyuk ya. Ayo menonton. Ah,
Kene kok akeh wong ternak ayam potong to. Lehor. Pitekku akeh kok pitekku. Iki ki mas kukuruyuk. Kuwi merah titik tondo nek iki wis gagat enjang. Kluruke beda karo jago nggonku. Loh, jago nggonmu piye? Tuku kerupuk. Oh, bakul kerupuk jago nggonmu. Ning kene kruk-kruyukku. Apa iki mau? Kukuruyuk ndak? Ya apa meneh iki? Kukuruyuk. Wes sing bagus, iki wis iso kudune candine Cacah Sewu. Nah. Senajan iki wis esuk ning itungan iso kae mah luwih saka 1000. Wah. Asisten. Hitung. Wah, modern. 1000 apa durung, ya? Modern. Ayo. Siji, angkat tangan. Loro. Telu. Papat. 5, 1. Kesuwen. 200, 250, 600, 750. Yo, 750. Kita apa? Dolan. 750. Ranjang-ranjangan ya, Mbak. 50, songo. Nah, 1000 susuk ra? Susuk to? Susuk i? Susuk piro? Siji. Berarti rong genep kan? Urung genep. Ora iso. Durung genep 1000. Dadi sih kurang ora jangkep 1000 cacahe ning 999. Ngatus Cek. sangang. Piye kae mau? Sangang. Iki rumah saku ya bakul trawana kabeh iki. Ngopo e? Lah teng cerwit 150, 200. Kok bakul obat malahan. Yen ngene berarti rong genep londong. Hitungen. Kurang piro? Kurang siji. Tak dobel ning terus ngedukke. Ora ono nyang-nyangan. Nek kurang siji ya kurang. Kurang siji. Yen kurang siji genepe 1000 kowe jombrang. Upama sing dadi janji aku, aja aku tapi emban ngono wae piye? Kabutan ning gotong. Ya wis aku. Piye? Aduh lek ku gawe urung pati garing. Lah kok orang pati kok garing? Mlenyek. Aduh. Bandung, kok Bandung. Apa? Jonggrang. Jograh. Kowe dadi watu, Grah. Edan mau omongan ro watu ki. Wis yo nganti esuk yo. Aja. Aja ngene iki njok nyanyi Roro Jonggrang apa piye ngono. Ah. Lah kuwi penggeronge sing meking iki lho. Pageroke. Hah? Aku Ora. tak ngombe. Ora, iki bar pramen bar gaeke candi terus apa nyanyi gala-gala wae. Oh, gala-gala yo jatahmu ya. Ora Mbak, sambung. tak wakilke, Mbak. Gala-gala. Oh anu kuwi wae Mbak Elisa karo Mbak Via wae. Aku ngesake Mbah Seono. Oh iya wah. Iya. Wis, Mengkari karepe sih. seniwati teng Briyuyung ngono. Mbak Via aja ya. Aku ra iso dangdut aku. Jo aku yo urung tau ndang. Cukup. Kok kaku-kaku. Bandung. Doramu. Bandung. Kula Kang Mas. Lah iki duet e. Ora apa-apa dhewe ora apa-apa. Ya kamera Mas Cucok. Wani kok. Iya. Oh ya karo Mas Sucok. Iya. Mas Uca. Mas Sucok sahur ayo. Sik. Yo. Ngapa? Ya. Ayo disepoti ora? Sapa? Cocok. Mas Sucok. Uca babah. Ya iya no. Apa kae? Uca rawa. Bandung. Bandung. Kula. Isih to iki. Iya. Gala-gala. Karo Mas Cucok, Mas Adi. Iya. Apa kaya ngopo? Ngadeg, Mas. Nggih Bu nggih. Ngadeg nggih Bu. Ben ketok le. Oh, kajenge ketok. Niki iki gagah dhuwur. Kowe urip listrike kowe. Rak dhuwure pun padha tiang lampu merah to, Bu. Nika. Iya. Gala-gala. Mas Adi. Iya. Ki kok terus nembang apa neh? Ya kuwi kayak perahu layar kuwi mau. Oh ngono. Ya.
Nggih, Mas Adi. Nggih. Iya. Piyai kole sopan. Sopan beda karo sing wedok kuwi. Aku po. Heeh. Nggih, Mas Dalan. Nggih, gala-gala. Nggih. Mangga. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti padu kasih, penuh rasanya haru di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Cilik ya cilik sapa kafe ya dhek Ku rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah cerita. Rindu gayamu ketika bermanja, tawa lepas segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk Ketika ku meraju, Ku rindu bagaimana kau mengasihi. ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali kepadu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah Ku menanti memadu kasih. Rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 matur nuwun. sampun matur nuwun. Mbak Via karo Mas Adu sing ngaturke apa mau gala-gala. Mangga Mbak Elisa kalih Mbah Seono katuran jumeneng. Oh, Ji. Ya. Iki lagu penutup. Heeh, prau layar Oh ya. sing nembang sinden kur muni kabeh. Oh ya Mak ya. Mangga tembangipun prau layar kaya ngapa sa, mangga. Ayo sarone.
kancane isih kepira alera-lera banyune setara Anglia numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata Matur sembah nuwun. Ya. Nuwun Mas Yusuf. Nggih, Mbah Siono. Nggih. Lan Mbak Elisa. Nggih. Gojekan mriku nek kokian ya ora kepenak ning nek ming sedhela ya rasane ning ati kurang marem. Leres menika. Pramila kula tak nglajengaken lakon niku tesih dawa lakone. Iya. Tumuling sak mangke kula ngaturaken matur nuwun awit pendhaipun Mbah Siono kalian Mbak Elisa sampun kepareng ngegengaken pagelaran dalu niki. Nggih, semanten ugi kula mbok menawi wonten anggen kula gegojekan keladuk jenagunging pangsami Mas Nggih, Yusuf Mas. lan Nggih. khususipun warga ing masyarakat Girimulya mriki. Nggih. Mugi-mugi Girimulya saya ngrembaka Amin. tanaman ya iso subur, amin saged panen ingkang ageng. Amin ya rabbal alamin. Nggih, kula semanten ugi Mbah Siono. Kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten mbok menawa kula keladuk ngunekke jenengan metik lan sak panunggalane barang. Nggih, menika namung kangge hiburan. Wah, Nggih. Semoto nggih. ya piyai iki nek profesional ngono kuwi kaya to Mbak Elisa karo Mbah Siono Matur nuwun. ya Mbah nuwun. Tak neruske lakon sike. oh ya ya mak ya Fatihah sike kanggo para punden dalang ya mak ya ya Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisyana Nugraha wa ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. amin ya Tansah marmaring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sinimpen telenging kalbu ambukaning warana talen saking liyap-layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong ong ong